ketika kau capo kang kinaro sabeti karo nggih pertapan Kendali Sodo sinten ingkang kepareng Banting Raga wonten pertapan Kendali Sodo dilingkungi pramugari Pancawati ingkang sampun Banting Raga madhep pandhita para begawan Nayantara ya Resyana Mandya Mayangga Sita ya Wisnu Tapiwara pragosa kaya sloka sinangling eling-eling rikala semanten pramugari Pancawati kawistara sumarot mawa tujuan lai nampi swanipun Adi Cantrik Kinasih nama Cantrik Kartiraga kaya watu ning kaya banyu arus urip ning donya begawan Nayantara pipumulan sanggane kira Cantrik Mentrik mangun jajagan sampun sawetawis suwe wonten ing pertapan Kendali Sodo arus urip ning donya mangkono pangudyaswaraning griya kang dereng kaijil kayung yen angayo kita ning kalbu kang nirwana kelawan pingin ati tumetah-ketah iku mangewang romo-romo sesembahanku Kartiraga kula penembal ora kaya sagedhagan iki nggonku mapan pertapan Kendali Sodo katon rongeh pikirku lho sababipun apa saka aku ngeningke cipta maksah semadi aku nampa wangsiting Jawata ora ketangsak kedheping nitra para kadang Pandhawa bakal antuk pepalang
apese gepuk koncane momong aku para Pandhawa. Mulaku kudu cacak syukur ing pertapan Kendali Sada Kartiraga. Oh inggih. Inggih yen mekaten kula mboten saged mambengi Sang Tapa Begawat. Gamelipun gampange kowe tak percaya supaya kowe njaga kawitakaning pertapan Kendali Sada. Nggih, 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 nggih. Nggih. Aduh. Sendika. Saguh Kartiraga. Nggih, sagah kula sagah. Nggih, penembari kula sagah. Momong cantrik mentrik wonten Kendali Sada. Nek pancen kowe saguh dina iki aku bakal huncat saka Kendali Sada melapat para kadang Pandhawa. Hanoman Prawara Suta Pipin melompat anjok saking yadi singa katrajang singsal. Mboten langkung nderake sugeng tindakipun Sang Tapa Begawan Mayangkara. Ya bocah cantrik Kartiraga mangsa budhuwa pertapan Kendali Sada.